mangan timun rasane legi kalenggae duwe kae imun muga oleh rejeki. Sik baleni Mbah, baleni gen siap kono gen siap. Gen apik dibaleni lho ya. Dibaleni ketawal. Sik, kibote gen siap. Ya. Na. Lho. Ya. Kleru Mbah kuwi. Ya. Bagaimana? Dibaleni ketawal. Ketawal mang. Mangan timun rasane legi alen duwe keko imun muga oleh rejeki. Iya dah. Ya. Ngene iki dongane Mbah Kasri lek dijabahi mesti mandi. Wah. Ya. Lek oke oleh rezeki aja dikae sangu rabi. Hae. Sulululu. Ya. Sulap. Mbah Kasri rupane elek. Betek kunci tak go sangu becek. Bocah saiki oke sing ora iso ngaji sebab sabane anyang warung akope lek dituturi kok ngiwi-iwi apa maneh sing ngandani Kasri kok liwat nyanyi ora ngiwi-iwi yen dikon ngaji pamit nyame yo Siti ngono kuwi dongane Mbah Kasri. Moga-moga entuk kaji lek ning akhirat ora ning sego bregat enenge godhemi malaikat. Pepeling Mas. Pepeling. ta
pindah malih kagem bapak-bapak ingkang pindah sampun tinggal jumeneng monggo dumateng para-para kasal pikato sampur kasun tumuju dumateng sasawangun beksan sepisan malih ingkang kasal pikato sampur monggo kasun tumuju dumateng sasawangun beksan kanan 4 kiri 4 oh hey limang waktu yo padha lakonono sliramu padha gelem mudha rasa urip iki kaya lagu rojo isor dhuwur kabeh wong sinangka ora perlu padha angersulo yen ing dhuwur aja lali priksa padha yen ing isor aja banget ngersulo ngeling ana urip wong saderma sumarang Gusti kang kuwasa wis sepira gedene sangsara yen sinapa kanthi lagalila kinatenan tabajroning rasa pungkasane madeg janji coba triprakara jodoh rejeki lan pati pramanungsa kang padha angawruhi mula ayo padha amemuji kula warga amangke basuki tamu dengan Sugeng Rawuh ingkang sampun keparang kundur dherekaken sedaya. Ya.
saben dina ngelamun jroning sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu done mas wong ayu linalitan bisa lali saya amreh rujit ati lelewane wong manis amung gumantil ing pandu ing netra apa tega sironi mas citreng ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku apa tega sironi mas citreng ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah nuwun.